bagian dari ini kita make up. Tonton terus video aku ya. Terima kasih. Bye bye. Kerja sing semangat boten pareng sebat urip ning donya kudu bakolan kuat tajan mung wong biasa kudu wong berpangkat sing penting halal hasile sejatine wong mergawe padha wae dari niat lan usahane kerja sing semangat boten pareng sebat urip ning donya kudu bakolan kuat tajan mung wong biasa kudu wong berpangkat sing penting halal hasile sejatine wong mergawe padha wae dari niat lan usahane padang sorot srengenge wayahe wong ngambut gawe ora panas ora udan pokoke diterjang ratak gagas ra peduli ana wong ngomong ning mburi utang golek rezeki ora nuruti gengsi kerja sing semangat boten pareng sebat urip ning donya kudu bakolan kuat tajan mung wong biasa kudu wong berpangkat sing penting halal hasile sejatine wong mergawe padha wae dari niat lan usahane padang sorot srengenge wayahe wong ngambut gawe ora panas ora udan pokoke diterjang ratak gagas ra peduli ana wong ngomong ning mburi utang golek rezeki ora nuruti gengsi kerja sing semangat boten pareng sebat urip ning donya kudu bakolan kuat tajan mung wong biasa kudu wong berpangkat sing penting halal hasile sejatine wong mergawe padha wae dari niat lan usahane kerja sing semangat boten pareng sebat urip ning donya kudu bakolan kuat tajan mung wong biasa kudu wong berpangkat sing penting halal hasile sejatine wong mergawe padha wae
podo wae